Kira-kira iso apa ora hitung-hitung 1 sampai 10? Ngenyek wong pakar matematika. Orang ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Ojo mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misalnya 1 ini dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-katane guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono nah. Mangan ini ngombe ini wetan saya lintasane lali Iya. Apa ki? apa melok-melok baik Iki apa ki? rahasia melok lah emang sampean roda Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene. aneh piye Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kan. ngawuran Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. lah aku suka Lah piye? Pemaksaan atau niku namanya. Aku tekok lho. Mau sing mboten sakit tidak kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh, kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Kok malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik yo, balik. Mundat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Rumah samu rasane manggene ngendi lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa beras watu terus lho sembarang kayu ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok lho kok iso lho wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk Nah iki aku ngiwangi kowe Jen, nah iki aku njaluk tulung iki mulane martabate wong lanang iki Dek harga diri dek masalah apa jarimu urusan di wong wedok kok iso nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk alah tetep rusa wong lanang kok iso dibleki gunung loro kuat tok iya malah kau weri ya lah ini karo nunuke ayu ndi jane ayu nini tapi nek cawanang dolan sing digolek ora ninike ndak apane nunuke padahal ayu nini tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike Mas apane nunuke sapa nunuke bojoku to Makno apa bener bahasa Cinane beras sing apik wos sing sae? Wes sing sae. Iya, Mak. Wes sing sae. Iya bener ora? Wes sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wes sing beras wes. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wes ingkang sae. Apa dah to? Anak mungkin 6. Jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to Reng. Oh, GPI. Iya penora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI. Sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3? LUPI. LUPI. Tak delok LUPI langsung Oh dirantang. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketak delok. Nomor 4. 4PI Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene ben jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no.
jenengan wis rawung suwe to karo Mbak Ya Gandeng? wis. Oh, lah Kan iki kok. omong kon Pesen kopi susu. kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sama niku? Sampean kepesen apa? Kopi susu. Carane maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Kebangetan piye, Mak? Arep bathuk bakso beranak kok ndadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok jatah PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku saka mati ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep bathuk bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngaret. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon. Gua apa jembut. Wong didol yo ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golek bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Kak Nur. Sampai tekon aku. Kak Nur, Dalah seneng men diundang Kak Nur. jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu kalau pada penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Dene apa to mak jane bedane? Jadi nek kowe Innova untuk orang bakal. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih. Aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara IK. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Nan, grade A, paus, size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik kuwi. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Cak. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah? Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Makane sentolopmu pasang moto. Piye le masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. PKE takun. Tara yo ora roh lho. Tekok yo lumrah.
Bengi peteng dedet ora masang lampu ae gerayang-gerayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tarah yo lugu. Sok polos. Lah yo. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek gak nyakot. Lah mbok iya toh. Ndak kur jajal dikira moh ya. Tak tompain yang dhuwur. Terserah arep kok samping arep kok ngisor. Tak nggo jalan-jalanan. Nek gak bundel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Kugekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceplok gak ngono Oh carane. ya apa nang gak iso. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek kon tutupi kemarang. Kon nyambel kon cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon mek sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Sampean maju. Nggih, nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah, wis nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 kaya kula niki, Nak. Nggih. Anu, badhe wonten permisi kedhi. Nyuwun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, ditakrip nek sampean. Badhe dakret dos pundi sih? Lasiana. Oh, nggih, nggih. Lah nek sampean mriki nggih dolah, perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, mboten melek. Lho krungu napa mboten? Oh, kepikir mboten dublek kok. Sana iki merembek nang iki. Yo opo arek rek. Aku ora jenenge Lasiana tak kliro-kliro ngono. Aduh, ya. Kenapa pancene jenenge kok? Lagi sampean niki perlu napa sih, Dik? Las. Pulang mriki niki badhe nyuntuk. Oh ya apa nang gak iso. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon mek sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon iki. Oh, arek kok. Tambah tuwek modal-modal menung-menung kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedang nek gak anget mo, segone gak anget mo, masa sih aku ki sore yo masak terus ya, Pak. Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untuk tambah goyang. Tambah tua untuk tambah pokak. Mangan yo ngono par sing empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya koni ditelepon ora diangkat-angkat. Budal ngenteni raimu tok iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Mbak, sampean ini wayu, tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuwekane apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa? Disengko saithik nu paling apa ya menggeh-menggeh kuwi. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Ngoten kan. Kebangetan piye, Mak? Arep mbadhek bakso beranak kok ndadak karo bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep mbok jatah PKH ngono ta piye,
arep tak ajak malam mingguan, Mak. Kok mati ambek wong-wongan ini iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapak sapa? Iki arep mbaduk bakso beranak kok sedadak bapak sapa Gusti? Anjir. Mari mangan gaji korban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikir. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niki guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Lanang aja gundul, nang njero omah kok entuk njero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau delokan abane mlung-mlung kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok njero suwal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerok karo suwal ngene iki. Kok lanang ya budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Sampe wong lanang takon gawe apa? Kok lanang kepun binatang ngono lho gawe kono lho. Kita nonton macan utawa dulang-dulang ulo kobra ngono. Wis wong lanang lho takon gawe apa lho. Iya. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men etiologi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjir. Ini parahnya. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulih sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya gubrane tatanan. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anjir. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nek sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoke. Awi cara gedang no ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dino. Nek pasaran enten 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Wedan. Cerdas Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takon ana wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat, peng-pengan nek nggone megawe ora tau lemes. Oh, ora tau leren, nyambut gawe terus. Lah iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih, wage ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga iki termasuk kelahiran pon lho. Pon iki. Kok iso pon? Dek, gawe kopi ndang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku.
Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngelih ngliwet dhewe, jangan ono dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Ora jane iki nyapa. Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa. Salahku apa? Salahin dadak goncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tahu. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Mbak Nur, kawin lari iku nggawe jas apa nggawe training yo? Woi, Mak, kok malah ngelamun iku lho? Jelas kawin lari ku nganggo sikil lho, guys. Temen pora. Ora nek kawin lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora nggo sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora nggo sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng to kawin karo lari-lari ngene ku ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ngono lho. Ning kamar penak. Nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh. Malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liya. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Bro, senengku cepet mudar loh ya. Mudar yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenang. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean iki nak nyekek iki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to, aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenang. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak bedal ngarit sik yo, Mas. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Mah. Mau jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara. Ben nyapa lo biayaan lo karo awakmu lho. Aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya? Ro iki nek awakmu koyo ngene iki apik ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Ya sing nurutne jarekku ndek iki cumane sapa? Lah yo kowe. Kenapa kok sosis lho ndek iki jare? Lah yo sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Manur sing ayu. Kagak sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Banget piye mak ngerti pora? Disangre, mari ngono terus diumbah, wopyo sangre maneh. Umbah maneh, wopyo sangre maneh. Aku yo ngantek-entek pikiranmu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Sosone lho kok kepikiran bareng
pikiran mateng, digodhog, direbus, apa digoreng. Ki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi, Mak. Sono lho gak suka aku ngene iki. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya K. Katak. Katak, benar. Kapal. Kapal, benar. Kontol. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to. Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Dong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sing pake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jek tak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Gegel ya. Tulung dong, nek berbayaran ki tulung tuku sempak dah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Sampeyan ki yo ngono. Wis ero nek aku gak duwe apa-apa, kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan sidane dikepruki bojoku. Ya iya, karo ndene adol ngono ki apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goyeng turut menjendalan. Beh, aku iki guyon, Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal enak aku ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet iki kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep Sangat gak cinta kalau mbak aku sana. Mas, bosan gak mbak aku tok wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungane to, Dek? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama ini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, nggak ngenteni takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, gue senengan mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to, Dek. Wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta kok mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Jadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribet iki kowe. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku nu cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu ki yo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang enek ra badok nguntal, nekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku, mah. Salam. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi yen ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Wis kembang cetil.
Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lha ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Lekter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang ki selingkuh. Heeh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Ayo to bisa naik. Ojo to Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, ada nunggu sabarang. Ya nek sah kan sahdu to Dik. Podo ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9.000 lho pangkat tak turuti. Hele, sing lo sae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuwun neh ya. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men etiologi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane kering, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi ini wis dikekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Ape awan wae, Bu. Ojo awan Pak, sore wae. Nek awan wong jitu kerja. Takok, barang. Lah aku wis mak tukane kado apa Pak? Batinku yo tak tukokno bareng blonjongku, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan dijajal aku kok ora re, Pak. Rasane pakai bojo aku. Alah, bagus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapak aku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih istri malu toh? Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya, no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula niku taklet jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos.
Sampeyan terus salat mone ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bas? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampu ini kok? Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa, Dik? manuk kalian joget, mboten sah dikurungi terus. Iya, karepnya. Dicolne ben bebas. Ucul tenan kalau kucing. Ini gimana? Ngesakne ngono lho ungkep manuk jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek ngeten niku. Yung manuk ini agak muncul mau mulai. Aku ucul gimana mau? Mbok dolan to Pak, koyo wong-wong kae. Ya nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to Pak. Ya ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Ya ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi sing stres.